Hmm? Pak, diceluki kok gak gelem semaur ki lho. Lapor Ibu. Sampean ki ngerti HP ku apa ora? Ya aku gak ngerti to, Bu. Wong kuwi HP-mu dhewe kok mbok takokno aku ki lho. Lah nek menawa ngerti kok. Makane to, nang toko HP ki aja sembarangan. Monggo Om Sandi. Monggo, Dik. Monggo, Dik. Monggo, Dik. Itu lapor Ibu. Yo, nak omongan ambek tonggo kok halus, lemah lembut. Nak ambekan bojone dhewe kok kasar. Lah kuwi kan omongan mbekan tonggo to, Bu. Jadi aku ya harus bersikap sopan, lemah lembut. Ngono lho, Bu. Justru kuwi, Pak. Kuwi kan mung tonggo. Lah nak omongan karoan bojone dhewe kudune lebih lemah lembut, lebih halus, lebih romantis, lebih mesra. Ora kok kasar. Aku omongan kasar kan ya sing mari kowe to, Bu. Lah kowe celuk-celuke bengak ngono kok. Lah dek ora bengak-bengok ki, sampean tak celuki pisan yo gak ndang mok sauri ngono kok. Aku ki jek fokus goleki notane Pak Mandur ki lho, Bu. Tak kok nang jero jok. Alah, alasan. Oh, karepmu ya aku nak omongan ambekan kowe iki sing halus, lemah lembut, mesra ngono to? Lah iya toh, lah wong ambek bojone dhewe kok. Ya wis. Ayo, Dik. More ngejak metu. Situ apa ora? Ape nyuwun apa, Dik? Nyuwun mie ayam, nyuwun bakso, apa nyuwun seblak? Ayo, tak terno. Mengko, nak tak goncengno, tanganmu jekan wetengku ya. Ben ketok mesra. Alah, keselat. Loh. Kok salah meneh? Hmm? Ayo, sida metu apa ora? Ora sida. Aku pengen metu dhewe ambek wong liya. Wong liya sapa? Lanang apa wedok? Ya lanang toh. Emangnya sampean tok sing iso kenal ambek wong wedok. Aku lah ya iso kenal ambek wong lanang liya. Wong lanang sapa? Ya mantanku toh. Wong enak omongan ki lemah lembut, halus, ora kok sampean kasar. Mantan sing ndi? Aku kok gak tau ndungu kowe ndek mantan iki. Gak percaya. Ih, wongnya tak telepone. Halo, Mas. Awake dhewe iso ketemu? Oh iya, ning tempat biasa ya. Oke. Mantan. Mantan sing ndi? Lapo wonge tekan kono barang ki. Hah? Hmm? Lapo sampean nek melu mlebu kene iki? Lah kowe lapo? Kaya maluk mlebu kene. Iki kan mobil mantanku. Aku mah kan janjian ketemuan nang kene. Lah kae wonge lagi tuku rokok. Lah lapo sampean nek melu mlebu nang mobil iki? Mobil mantanmu. Iki ki mobil Pak Mandur, Bu. Aku mlebu kene mergo aku kon nyupiri Pak Mandur, kon ngeterno blonjo. Ngarang. Nek jek ora percaya. Lah kuwi lho, Pak Mandur. Loh. Itu sih yuk.